Laksito Sinuguyung Larista Audio Sound System lalu gitu gak aci kepilih kaulah sarupana dikutas atur pasugeten dumateng ngarso panjenengan sedosa Agung Parpareksa wit purwa madya ing Wesono panggih lepat soka kirengen saestu saking keluarga Kudo Laksito lan sangaturaken Agung ing Samudra Pangasami pinanggi malih wonten candhaipun bila topik kali dewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya lestari budaya nuwun.